Sawengi ora bisa turu, rasane kok isin-isin guyu, lucu karo awakku. Sepisan arep dhaup karo Dewi Siti Sendari, bebasan pekenalit cedhak margi, ora kelakon wurung.
Kapindho karepku luput Mbak Yune ya adine. Ning Siti Sari ora bisa kelakon, malah ana tetembungan wis dandan ora entuk melu. Wurung Mas lemes pesapes iwak bandeng bestek kentang kene wis kenteng-kenteng jebol ora madan. Ya karis pisan iki pergiwa apa pergiwati loro-lorone wis tak setiari lan tak sarati nganggo piranti aji jaran goyang. Emodene carane ora bisa nggoyangke pikire bocahe, ya aku dhewe sing kelakon bandang. Lelakon kaya ngene iki coba tak rumpakan sawetara, tak rumpakan sawetara. Coba kanca karawitan digrambyang pathet sanga. Mas Mira pujane ngewan tuku musti aning Raja dewaning prakenya kelakon saiki ya tak enteni ta. Nadyan ta widodari katon ado
Sandangane prasaja tur salirane lemo. Wis iki mesti kena ditengeri napase dawa. Sebab menapa menawi salira lemo kok napase dawa? Sababe to. Inggih. Sababe tandone angin akeh. Bubu, kowe sapa asmamu? Kula menika ta. Iya. Nami kula Miss Minja. Wah, jenenge bergas temen Minja. Inggih, Gusti, rumiyin alitan kula, nami kula Miyem. Sareng sampun ageng, nami gantos Minja. Minja to, Minja. Minja. Dalem Pakde. Aduh, merosot derajatku, kendo kekarepaku, nglokro saboku. Bareng aku disebut Pakde, wah, apes patute jenengmu kuwi setemene rak dudu Minja. Lah sinten Sebi? Neng jenengmu kuwi setemene aja Minja lho. Menapa naminipun gantos? Tojaina. Bisa malih putih.
bareng aku ngrungokake lelagon Tul Jaenak iki mau min. Mintos pundi menawi paring dawuh menika ra ya digenepke wong nimbali kok mung min sapa kok ya aneh. Minje. Lah nggih ngaten piyayi kakung menika menawi mundhut menapa-menapa dituruti rak lega taraan. Iya. Inggih, sakmenika menapa paduka saged, Dara? Kuwi mau to. Nggih, Tul Jaenak menika. Wasis. Sobi kula mirengaken menawi Mau rak saged. rasane ngene to. Terus pundi? To Jaenak jare jatuh jaeji. Kunto ndoke banyak ndoke Pak Dul. Menika terus pundi klantu kok ndoke Pak Dul? Wah, ya medani dong. Weh, kleru to. Menika klantu. Landoke sapa? Ndoke Bajul, ngaten. Oh, baju to. Yen ndoke Pak Dul senene Mbok Dul. Ya ngono ya becik. Inggih. Anu jeminje. Tas pundi Gusti? Aku iki rak kepengin ketemu karo pacangaku to. Pacanganipun sinten? Kae Sugriwa kae. Lala menika lajeng lampanipun menapa? Raden Lesmana Mandra Kumara menika ngestina kok dadi kepethuk Sugriwa menika sanes. Oh iya, Ding. Sinten Sobi? Pragiwa. Nah, kene kok ya saged Lali aku. Nggih. Aku kepengin banget ketemu karo calon pacangaku. Apa pacangaku wis dandan to? Nuwun inggih sampun dandos ngentosi rawuh panjenengan dhateng Taman Maduganda. Tenan to? Saes. Kon nek ora kelakon upamane lho. Menapa? Ora kelakon karo pacangaku. Kowe piye? Kowe kula. Isya. Kula sing dipundhut. Isya. Pundhut menapa? Iki lho, wah, tangane gedhe no antepe ra jamak Seneng aku. Nggih panjenengan seneng kula senep kok ya aneh. Geger kok kaya meja makan. Terus pundi wong arep mundhute rung-rung modo terus aku wegah nek ngono. Ya wis, Bubu. Ayo padha methek kembang gamberia. Oh nggih, ngestakaken dawuh.
joget rak pinter to rak luwes to sajak piye ra. Petopet ora nyono. Awak lemu kok joget ora wagu. Injih. Minje. Dalem. Ngene ya, iki wis teko sanjabaning taman. Injih. Aku arep ketemu karo Gustimu Pergiwa. Sak menika. Ning aku njaluk irama Gudreya ning nganggo waton aja duweni rasa dahwen open drengki srei jail lan metake.
bareng aku nyawang karo calon temanten putri. Rumangsaku latine kok kaya rembulan. Yen pinuju tanggaping pisan. Beda temen karo nyawang lambene biyo ngemban. Dos pundi menawi lambe kula kados menapa? Yen lambemu ya kaya rembulan. Inggih, wah ajak peni nggih. Iya. Nang nggih ajak kaya tanggal pira ya? Neng ora tanggal ping pisan. Lajeng tanggal pinten? Neng kaya rembulan sing lagi wanci grahanan. Waduh saja enek elek-elek ya tak terima-terimake. Nanging panjenengan rak dereng mirsani ingkang saestu to kula aturi namataken cobi lambe kula menika nek disawang saka kadohan kaya bulan lagi grahana. Iya. Nanging menawi dipun cedhaki kaya panganan. Kaya panganan ning panganan kuwe moho ketok empuk ning gedibel. Wah ya selek banget ngaten kemawon wis. Ya nek ora seneng ki ra ya ngelek-elek ngono kuwi Allah ra kelingang ndek mau. Ya yen ana kleruku ya sing gedhe pangapuramu ya Bu. Oh inggih mboten dados menapa Gusti Lesmana. Iya. Inggih. Iki lho Biyong wis tak gawakake minangka tetenger. Inggih. Iki jarek sida luhur cacahe serakit. Inggih, lajeng Jarek sida mukti serakit. lajeng menapa malih? Sida asih serakit. Sida mulya serakit. Oh, Sida Mulya menika wonten werdinipun lho. Werdine piye? Werdinipun Jarek Sida Mulya tiwas dilirak-lirik sing duwe teka. Ya, ngono ya kena. Inggih, Ning iki lho sawangen. menapa? Iki gelang mas 2 kilo. Waduh, gelang mas 2 kilo menawi dipun angger ya malah kabotan ngaten menika. Kabotan ta? Inggih. Lah iki gelang tretes barlian 2 jodoh. Gelang mripat jamrut, mripat mirah delima, inten gedene sak klungsu-klungsu, tur cacahe 8. Inggih, cacahe 8 Neng kabeh iki mau durung tak tuku. wong dereng dituku kok ya dingendikake menika dos pundi. Wong lagi gagasan kok. Inggih, Om, nembe gagasan to. Lah menika wonten omah sungsun 3. Montor anyar jejer 7. Reta jarane 8. Neng Dudu tuwekku. wong dudu duweke kok dikandhakake. Lah timbang panjenengan nika mau bae rung dituku pol-pole panjenengan nukoni ya gelang karet. Ya, tak trimake. Iki lho sing wis ana. Menapa? Iki pupur wangi, Inggih. sabun wangi, Inggih. benges wangi.
iki idep 7 senti. Menika kok idep kok 7 senti menika ra nggih malah ngribet-ngribeti ngaten. Ora ya ora digunakake ngono. Tobat-tobat seneng atiku arep ketemu karo calon bojoku. Nggih. Wase ngene biyong Mbang. Kados pundi? Engko yen wis kelakon aku dhaup karo calon garwaku. Nggih. Pasugatane apa? Lah nggih kula namung ndederek kersanipun Raden Lesmana badhe mundhut menapa mangke kula kantun nyaosi menawi saged. Nggih to? Cawesna ya. Nggih, menapa? Es lilin. Oh, es lilin dados. bisa gawe katentremane bale griya. Inggih, Raden. Ngono ya. Inggih, Raden Lesmana, nggih ngaten menika ingkang kula suwun. Yen tak rasa-rasake gendeng lelagon kuwi yen digawe irama siji ya dadi saripeni, digawe irama rangkep ya duweni rasa mantep. Inggih lah menawi kula kok pilih irama siji. Sebabipun menawi irama siji menika marakake tentrem nyangati. Ngono ta? Inggih, menawi irama rangkep menika adatipun lho. Adatipun sok gawe brahala. Dadine marake rekoso uripe. Menawi irama siji marake tentrem nyangati, rak ngaten to. Oh, ya yen ngono aku pilih siji wae. Watone gemati. Bener. Ya yen ngono coba aku tak rerumpakan
ya. Oh inggih, menika badhe rumpakan ngrumpaka sinten? Rumangsamu aku arep ngrumpaka kowe apa? Lho, inggih ngaten janjine piye janjine? Kosek. Inggih. Kok nadas pun tiyang nggih monggo menawi badhe ngrumpaka kula mirengaken dipun tujokaken dhateng sinten menika. Iki tak tujokake karo kekasihku. Sapa ya? Pergi wong ayu. Oh inggih. Sajakipun tembangipun menapa nggih? Kenanti. Oh, kenanti. Kenanti sandung. Kinanti kesandung. Mboten kesandung, kinanti sandung. Ya. Nggih, monggo. Ora kuat. Kesek. Wonten menapa kok ora kuat ki digapake? Nggih, genahe ngaten. Wis kojur. Kene wis kebacut. Ngene jare dindek kagol aku. Baleni meneh. Nggih, Sobi, Kang Ben Joko. ora kuat ya nekat. Ben ora kuat nandang uyo. Tibae ra kuat nandang uyo. Lat wong lecir aneng paran kudu mulih
dedolanan menika nembang kinanti sandung dipun lajengaken dedolanan sarung jagung. Wah, bareng aku ngrasakake surasaning sarung jagung. Inggih, aku kok lam-lamen karo pacangaku dek biyen. Engkang pundi? Kae lho sing ana etan kali kae. Loh, wetan kali menika gajekipun sampun dipun pek bojo kilen kali kok. Mula kuwi aku ra sida. Inggih. Etan kali kulon kali ana kreteke. Lajeng kados pundi? Kene tiwas setengah mati. Kono kok gak piye-piye. Inggih, menawi ngaten badhe kula angsalaken ingkang menika sederek kula kidul ngebuk menika. Kuwi to. Inggih, kersa mboten? Emah, wong kae umure wis 20 taun kok. Oh, dados perkawis sampun sepuh menika ta? Iya. Das pundi to kula aturi? Garwa menika menawi sampun sepuh malah gampang ladenane buburke kacang ijo wis gelem. Ning ora nyamleng kok. Ngene biyong. Inggih, kados pundi? Aku arep golek putri sing bisa widodo nyangati.
gregetake weruh solahmu. Piyong, Kula Raden Lesmana. sarening pacangan durung karuwan, kowe weyo tak godre.